Cak. Kamu kok enak mangan ngono? Enak mangan ya? Iya maksudnya gak pikiran apa-apa kon mari mateni ngobong wong kok. Enak turu. Aku iki golek apa-apa 3 dino gak turu iki. Aku enak turu. Iya, enak turu kan? 3 dino iki. Kejadian iki lho 2 dino iki. Wah enak turu. Wah awake dhewe gak iso turu golek awakmu Cak. Mangan enak pisan. Lah ya kan mangan enak.